Enggak apa-apa. Hmm? Ya apa to be sampeyan. Lah wong omong ora oleh kok ben lancar lek omong. Lek enggak enek kancane ya enggak omong. Enek kancane omong ora oleh. Beneran. Aku guyu sampai nangis. Guyu sampai nangis. Lucu bisa mah. Nesu. Ngamuk lawange ditutup. Yo bene to Bek lek enek koncone kan marem enek sing dijak omong-omongan. Lah lek rene mek ndekem ae mesakne. Bar magrib ya, Bek. Ya. Wih, kita ke? Nggih. Lagi. Enak ngono iya. Ono werok. Ya, ya. Mesakne ya, Mbak Sih. Arep nangis ya. Ini kaya Arep nangis. Oh, gitu. ini ana ruangnya Enggak boleh amor pikirah ya Dewe. Enggak. ada ngamuk kayu. Arep disamplok kayu. Ngamuk kayu Asap kayu. Ora tenanan enggak apa-apa. Nyapa susah. Dijarne ae. Heeh. Piye? Yo miso. Iso. Miso. Nah, tutune enggak ini kan nacoba. Dewe tunggal. Kan yang anak tadi lales nih. Capek. Capek hidup piye wis ngene iki disyukuri penting sehat. Nacoba. Oh nesuwa. Oh mripate sampe. Sakne guys. Tapi lek renek pikirah yo mesakne tambah. Hmm? Ora apa-apa ngono kuwi mek guyon, aja dipikir. Aja dipikir mek guyon. Wes gek nganu kok gek maem gek babuk bergenduran ya. Engko njumuk berkat siji ya. Sampean kok berkatnya 1, Bek Gira 1 berkat. Ya. Aroma iki mau kon baturi ngono lho. Dinteni apa ora? Karo mak kon ngenteni terus engko berkate sing enggak teko kon ngeter-ngeterne ngono lho Mbak Sif. Kayak ngajak. Iki wis adzan magrib. Mbak Sif. Ki mau tas nesu ki mau.
Lawange dibruwok nih kuwi. Mangkane nek anek wong mesti ndelik Mbak Sit mbiyen. Anek wong mbiyen mesti ndelik. Wis magrib. Paham apa ora apa engko? Paham apa enggak? Paham. Ya bene to. Pak Kadi pengen pawon ae. Le, ayahmu kan rene dulu. Wes, nesu. Pak Kadi ning kene nesu. Kerek ndungane. Akajane yo, wis sing ndungane awakmu. Kono mah. Pasate ning kene. Ngono. Kom. Wis samorong. Iki wis samorong. Wis samorong. Wis. Bingko dhewe bekir. Iki kurang kali to. Pak Pailan. Pak Pailan siji. Bek Gira siji. Kurang karo pikiran bekale. Oh. Enggak, Kok Bek Gira, Pak Kadi. Kang dah. Pak Lan wes. Pak Lan wis iki, Pak Lan karo Gita. Pak Lan ben digawakne Pak Kadi. Enggak iso, Geng. Ben digawa Abid wes. Jeng lanu diganti terkene apit lho. Usine wis Bek. Ugong. Nanti kurang ya. Sing kowe Pak Balan. Gawan rene lale mam dek sini lale. Enggak. Ini Pak Balan to, Bek? Pak Kadi, Pak Kadi. Pak Kadi. Heeh. Pak Kadi. Kayak kok ngrubis ta. Enggak kurang tapi Lho, iki kalau kali 6 wong telu. Lah iya. Di luar. Sapa ae? Ya kuwi duta. Bukan iso sini. Pak Lan ki oleh kame Pak Kadi. Ke sapa? Pit. Ndak ke? Dapur. Ke sapa? Kuwi nek anu Pak Kadi. Oh, iya Pak Kadi. Kalau Ki Saimah. Pak Adi bisa main jalan kalau Bapak kalau kayak Lah iya kuwi mau wis mat ejolne to? Ya wis. Iki tuan kali di telu. kali ae. Cah kandang wis oleh. Wis papat. Jadi gua 8 udah kandang. Enggak. Loro. Ora jelas kok, Wi. Mima mes apa Mbak Sit wong kulon kali kok Bit mes sapa ae mang.
Dani. Wo. Ya. Iki sing iwak apa iki? Sing iwak iki berarti iki Pak Kadi. Iki kamebek girang nggih. Terus sing iki iwak iki kamebek girangnya. Ya, muarem guyung-guyung. Iki kome ya, Bek. Iki sampean. Iya. Ya, Mbak Siti nggak olah, Mbak Sit. Iki Pak Pailan ya, Bek? Pak Pailan. Kene. Tak taruh kene, wes. Wes gak ada di maem. Oyong-oyong nah ya Mbak Sit ya dewe. Ya wes. Sek. Nggih. Kuwi tak gawane diterne me Pak Pur karo me sapa? Pak Bani nggih. Wes kabel kajate ya, Bek? Iya. Wes. Piye Mbak Sit? Aja dinepsek, Bek. Nggih colok-colok. Ki kok enggak padha lho Mbak Sit. Tak ngaruh beda deh. Bisa enak iwak apa, Bu? Bu, Iki Pak. kok lek delok, Bu? Apa diterima wong sitok engko? Gede-gede dhewe ya. Ya. Rum lho, Mbak. Oh. Iya terus. Wah wis me posiren sing loro. Oh, sebenarnya sing loro nang ndi? Sing isik pira ta papat? Oh, sik papa. Sik papat berarti diwehne wong telu. Sik turah siji. Wis siji diwen mepi ngono ae. Ya. Me posiren loro. Pira tak gawe Mbak Sit? 6. Telu. Kono kan telu ta. Heeh. Wani ra Mbak Sit metu kulon. Ayo. Dilek wong nang aku. Aku yo dilek nek ulo ya wis mulon. Heeh. Nah, ngetan to? Heeh ngetane. Gugup lho. Aku yang ini nggak apa-apa Mbak Sit numpang. Penting selamat.